Abu Darda sekretaris Kanjeng Nabi ditakoni ala tabghot ana ta ora muring-muring sira akhoka ing kanca sira waqad fa'ala lan temen-temen nglakoni ala sapa akhoka nglakoni ala kaya mengkene Abu Darda kanca sampean kan nakal mosok sampean boten muring-muring dateng kanca sampean sing nglakoni nakal kaya apa jawaben Abu Darda fakola mongko ngendika sapa Abu Darda innama abghad amalahu wa illa fahuwa akhi innama aghad ae pesene muring-muring sapa ingsun amalahu ing kelakuan olone akhi ya dulurku akhoka male dadi akhi dulurku amala ing kelakuan olone akhi ngene ya dulurku cara jawane akhi sing tak uring-uringe iku kelakuan olone bukan dulurku ne bukan kancaku ne kanca tetep kanca nek ana kanca mbling aku muring-muring ring mblinge tapi gak muring-muring ring kancaku ne iso sampean ngono kira-kira angel muring-muring bukan yang belinge yang koncone di kampleng deh sampai gak karuan kampleng-kamplengan iku ki pedoman yo innama abghad amalahu aku muring-muring ring nakale koncoku durung penak sone lho ayo benekno terus ayo penak sik gowo ki wa illa fawa akhi wa illa lamun ora fahuwa utawi rujuk ring sapa ya ring akhi ne iku akhi dulurku fahuwa utawi akhi iku akhi dulurku fahuwa utawi kancaku ka akhi ya kancaku akhi makna kanca makna dulur kanca tetep kanca artine ngono ya sing tak uring-uringi iku kelakuan eleke tapi arane kanca tetep kanca iso sawan praktekne iki angel kira-kira iki lho dadi nek ana kancane nakal aja muring-muring ring kancane muring-muring ring nakali kanca tetep kanca sing ngomong sekretaris e Kanjeng Nabi gak mungkin gak Kanjeng Nabi sing pesen iki lah praktekno ngene iki lho sing angene setengah mati saman tak kandani baru dipraktek nalon-nalon wah sapa sing iso iki berarti iso dadi waline Gusti Allah menan dititeni bangsa ngene iki dititeni padha pengumuman mau titeni gak oleh mulai sadurunge buyar dino minggu tong dino minggu nek iso mulai dino Senin dino minggu nek durung buyar mulai gak manfaat ilmune awas kadek besok ono bocah sing durung buyar mulai ilmune gak manfaat muga iki urusane gedhe wis me alasan tok jare nopo rapot iku tapi dilarang keras sampean mulai sak durunge buyar awas kadek ono melok bapake mulai sak durunge buyar aja nyalahna aku nek ilmune gak manfaat aku nes ngomong ini ya temenan lho titeni besok minggu wis titeni ya wis ojo nganti dilirwakno ojo nganti dijak pak nembokne ndak bisa pokoknya durung tit buyar gak kena muleh
Pokoknya gelem nak pondok gak mulai, wah tu gak nong ilmu cek barokah. Sing gak mulai lu, sing mulai gak katut. Sopo sih wani gak mulai lagi, prai nak pondok. Terusnya mau dica sampai hilang gara-gara amin. Wa ilaha lan maring ikilah dawuh ngono bae ya. Dawuh Abu Darda sekretaris Kanjeng Nabi bagian torekot ya. Asyara isyara sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi isyara filadzi syatamar rajul. Alladzi atafa khisatan iqala. Filadi in dalam wong aladi makna wong ya satama kang misoi arrojulu sopo wong lanang ya wedok wedok bae malah nemen wedoke keliru ya ya filadi in dalam wong satama kang misoi sopo aladi ya no. Santama kang misoi sopo alali arrojula ing wong lanang utawa wedok. Alali ata kang lakoni sopo rojul. Alali ata kang lakoni sopo rojul fahi satan ing kelakuan Allah. Ono bocah misoi kancane sing lakoni Allah. Sing dipisoi kancane sampe gak karu-karuan. Lho. Kanjeng Nabi nalikane ora roh ana menungso misoi kancane tek ngamek kurang golek mergo kancane nglakoni Allah. Dilok-lokno bajingan kurang ajar anak wah. Kanjeng Nabi ngendika apa? Ilkola krana ngendika sapa Rasulullah sapa Kanjeng Nabi yo. Latakunu ojo ono sopo siro kabeh ojo ono sopo siro kabeh aunaniku nulungi aunaniku nulungi di akhiku di syaiton maring setan di syaiton maring setan cah ojo mbelani setan. Wong ana kancane mbeling dipisah gak karu-karuan berarti sampeyan bolone setan. Nek ana kancane mbeling dielingno. Sampeyan kenek misahe mblinge aja misahe bocahe. Sampeyan kenek gething mblinge aja gething ring bocahe sing nglakoni kaelekan. Angel dadakan. Nek ana kanca sampeyan nakal terus sampeyan gethingi iku berarti sampeyan bolone setan. Nek ana kancane nakal didekati dielingno. Aja ban dipisoi, oleh sing dipisoi kenakalane. Ala akhikum ngalahno marang kanca sira kabeh, aku biyana kanca bae yo. Ala akhikum ngalahno marang kanca sira kabeh. Tapi terus kaya apa nih saiki ono ketua DPR nang korupsi duit KTP nang searat-arat akeh. Ya sisi maneh ku. Nondindi sing dipisahi yang kebangetan yo, wis dadi ketua DPR api-apike wong sakjane wong nomor loro sausé presiden. Lah kok dadakan korupsi geden-gedenan gak karuan sampai ben surat kabar lu ngelokno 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 lagi ki repot kabeh ya ngurangi dosane ta ngono wae ya rame no Indonesia iki gara-gara iku. Aku biyen wis curiga lho wong urusan KTP kok ditangani sampe kaya ngono temen diserano Pondok Sunan Derajat Dunung nek urusan mek gawe KTP bloko kucing iso saking gampangnya mungkin yang dipercetakan dia apa gak karuan negara-negara itu gak urusan KTP ya. Liane tambah gede
sing akeh korupsi urusan tuku kapal, kapal. Ayo diteni nggo. Sampai urusan dandani dalan kebangetan ya negara kene wong tua bagian ngelingno. Yo nemen-nemen yo korupsi, korupsi yo korupsi tapi aja akeh-akeh. Saiti ae. Kebangetan gitu rokok gak apa-apa. Lah Qur'ane ngomong ngono ya. Illa ghurfatam biati kejaba sak cawukan jarno Al-Qur'ane. Iku nyeritakno oleh korupsi tapi mek sak cawukan bae. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syiraru ibadillah al-masyauna bin namimah al-mufarriquna bainal akhibah. Syiraru ibadillah utai elek-eleke pira-pira kawulaning Allah. Elek-eleke menungso sopayu apa wong sing nyolongan sapi, nyolongan wedhus, nyolongan pitik bukan itu Kanjeng Nabi elek-eleke menungso. Wone dadi elek-eleke menungso bisa no akhirat gak usah karek dilandrat langsung mlebu neraka tanpa diperiksa. Gusti Allah gak geduga. Iku lampun dhuwur rame iku sapa sing ngomong-ngomongan ya yo. Cangkeme sapa iku? Meneng yo lanang sing ngomong wedok gak ono ngomong kok. Sing ngomong berarti mbeling we leren cangkeme iku. Diparani keamanan sing ngomong sapa? Omong-omong dhuwur iku. Dongakno yo. Muga-muga sing ngomong ilmune gak manfaat. Awas kadek ngomong. Kon ngomong kok meneng. Sapa ngomong-ngomongan dhuwur iku. Wis gak ngono gak kapok ya. Nek meneng yo. Iki ngaji sing disekseni para malaikat nok panggonane Sunan Derajat biyen ngulang yo nok kene iki. Elek-eleke kawulane Allah, elek-eleke menungso yaiku al-masyauna bin namimah. Al-masyauna bin namimah. Wong kang iki makna murad ya, sing paling penak masyun maknane melaku. Lah nek maknane sing pantes al-masyauna melaku ngalor ngidul jare wong Jawa ngono ya penak. Wong sing melaku ngalor ngidul. Bin namimah kelawan adu adu. Ayo sapa sing ngalor ngidul senengane adu adu. Yaiku elek-eleke menungso. Ku adu adu iku sundadekno geger gendroyono kaya Irak karo Iran perang gak mari-mari mergo ana tukang adu-adu. Perang Bratayuda sampai sing mati pirang-pirang juta. Mergo apa? Mergo ana tukang adu-adu arane Sengkuni. Negara Indonesia nek ana tukang adu-adu wis bujat kabeh gak karu-karuan katanya elek-eleke menungso yaiku wong sing tukang adu domba. Iki dawuhe Kanjeng Nabi lho. Awas katik lanang-lanang wedok-wedok ana sing tukang adu-adu supaya cek gegeran iku elek-eleke menungso gak iso mlebu swarga. Janji gak disepuro kangge gak njuk sepuro marang wong sing didu. Iki rata-rata kena urusan politik iki. Al-mufarriquna kang padha mecah belah kabeh. Mecah belah kabeh bainal akhibah antarane pira-pira kancane. Senengane mecah belah adu domba. Nek ana kancane kere-keran senenge setengah mati. Loh, nek sampean seneng adu-adu dadi elek-eleke menungso sampean. Fala khilafa fi annal aula al-afu. Fala khilafa ora ana perselisihan. Ora ana perselisihan fi annal aula. Dalam sak temene kang luwih mulya. Kelakuan sing paling mulya sing sampean kudu iso praktekno. Lan ikilah hasil sembahyang poso.
hasil ngaji kaya ngene apa cah kelakuan paling mulai al afu kunyepuro. Nek ana kancane salah yo gak usah dendam di sepuro ae. Kalau iso ta gampang, biasa wedok sing angel mau nyepuro iku apik-apike kelakuan. Qur'ane ngomong ngono wa antafu wa tasfahu sak piturute. Tandane misuk calone penduduk sarga wong seneng seneng nyepuro ring koncone sing duwe salah karo dheweke. Dibetah-betahno yo nyepuro ring kanca sampean sing duwe salah karo sampean iku apik-apike kelakuan. Annal aula al af. Nomor loro, kelakuan sing paling mulia wal ikhtimal lan betah-betahno. Ya dibetah-betahno yo nek sampean dilokno kancane, wis gak usah katik mangkelan mangkel elek-eleke kelakuan. Lan betah-betahno kuwi liwat latihan. Nok pondok kene tempat latihan, bisa nek omah dipraktekno, betah-betahno nek sampean digelakno kancane, iku apik-apike kelakuan. Jarno kitabe nek sampean gelem betah-betahno, nalikane sampean dilarano ati sampean dene kanca sampean lir kadio kayu garing nok lapangan diobong tek. Dosa sampean tek kabeh. Resik kabeh mergo sampean dilarano ati sampean terus sampean betah-betahno. Iki cara ilmu alam wis ana ta durung wayahe bisa kitab ihya wis cara ilmu alam. Eling iki tata krama kabeh lho, aja murang-muring murang-muringan. Soale wala taghdab aja muring-muringan sapa sira lho. Aja dadi wong sing muring-muringan iki Kanjeng Nabi sing ngendika lho kabeh ngene iki dititeni. Sapa sing muring-muringan awas lho. Ing kadarta lamun kuwasa sapa sira, maksude lamun sak mampu-mampu sampean ojo dadi wong sing muring-muringan. Dadi elek-eleke menungso yaiku menungso sing muring-muringan. Kulo dititeni temenan. Qala Syafi'i ngendika sapa Imam Syafi'i rahimahullah. Manis taghdoba manutai sapane wong gak tepak harokatemu ustughdiba ngene harokate ya ustughdiba iku den uring-uringna sapa man ustughdiba harokati ca iku den uring-uringna sapa man sapane wong sing diuring-uringna kancane dijawil kupinge kadang-kadang dipendeliki matane digudho kancane cek muring-muring tapi dibetah-betahno falam yaghdhab mongko ora muring-muring sapa man ya undang-undang lho iki fawata man khimarun kaya kimar kaya jaran wong nek kapan dilokno diganggu diuring-uring gak muring-muring sama sekali kaya jaran. Jaran sama lokno, jaran elek gak muring-muring. Ya sama caca. Gak kira muring-muring, sampel dingin lah gak muring-muring, pendeli agak muring-muring. Nek sampean gak ndek muring-muring sama sekali, iku namanya koyo jaran. Tapi nek wa manutae sapane wong ustur dia falam yardo fawa syaitonun. Ustur dia iku den jalu irido sapa man ustur dia den jalu irido sapa man rido legone ati wong sing dijaluki sepuro jaluki sepuro sampe ngrempo-ngrempo sing jaluk sepuro tapi falam yardo mongko ora rido sapa man lha kok sik gak gelem nyepuro padahal sing nglakoni kesalahan sing rempong-rempong nangis-nangis sepurane Kang yo aku salah mbek sampean. Wis gak urus. Kanggo bris. Lho, wong ngono ku kaya apa? Fa wa ta'i manus syaitonun ku kaya setan. Dadi wong nalikane
diuring-uring no gak muring-muring iku kaya kimar, wong sing dijalui ridho gak ridho-ridho kaya setan. Lah sing tepak ya tengah-tengah. Ya kadang ya muring-muring, ya kadang ya gak, tapi aja nemen-nemen nalikane muring-muring. Muring-muring hanya sebagai pantes-pantesan. Yo petang ngaji ini kok rame iki. Dulu iya nopo iki. Kok aneh. Nang jopo ta rame? Kono ta. Fala takun mongko aja ana sapa sira. Khimar niku kaya kimar. Wala syaitana aja kaya setan. Wes iki Imam Syafi'i meres dawuhe Gusti Allah. Dawuhe rasa dadi kaya ngono mau. Arane menungso uripno alam donya cah kadang-kadang ya muring-muring tapi aja nemen-nemen. Nek ana njaluk sepuro, lho. Ya aja nganti banjur gak disepuro. Keduren gak oleh, kendeken gak oleh, sing apik tengah-tengah. Muring-muringan ya gak apik, gak muring-muring sama sekali ya gak apik. Sing apik tengah-tengah. Cah wedok iki sing diarani bocah ayu sapa? Keduren kaya cagak listrik, kendeken kaya batu loro sing tepak. Gak dhuwur, gak endek. Kelemonan kaya drum. Kekurangan kaya apa? Ayo. Dadi sing tepak ya gak terlalu lemu, gak terlalu kuru. Gak terlalu dhuwur, gak terlalu endek. Iki arane tata krama. Loman kelomanen ya gak apik arane boros. Gak luman sama sekali arane medit. Boros ya gak apik, medit ya gak apik, karo-karo dari Al-Qur'an sing apik tengah-tengah. Mosok gak iso ngono cah, dikira-kira dhewe ikulah hasil Al-Qur'an hadis mau. Kama kola kaya barang kang ngendika sapa asyair penyanyi. Ono penyanyi tukang syair ada penyanyi. Ngendika ini khul min akhika ma so ma sofa tutu soho sofa ya wada illadhi fihil kadar khul ngalapo siro min akhika songo konco siro min akhika songo konco siro ma ing kelakuan kelakuan sofa kang bening apa ma gak kenek dirungokno. Maksudnya tinggal baru dirapi kok. Gak kenek dirungokno. Gua gagah kae kok gak tetoco nang gak sembenekno. Ganti wedok ae. Mana kok nyingkreh mosok kalah mbek wedok. Terusno khul min akhi kama sofa. Dadi nek merek kancane dipilih apike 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 ya aja milih eleke. Wada illazi fihil kadar wada lan ninggalo sira. Allazi ing kelakuan-kelakuan. Fi ku ing dalam allazi al kadaru utahe butek. Nek sofa maknane bening ya kenek. Kadar maknane budek. Tapi nek kira-kira budek aja, iku sindiran kabeh sing apik-apik bae diambil teko kancane, sing urusan eker-ekeran wis gak usah kate dirungokno. Samane doleki kanca, banjur doleki eleke, eleke gunane apa? Nek iso didoleki apike, apike, apike. Berarti saya ngomong duduk bocah mau begini, udah meneng omongannya. Tapi saya kurang penak iki, benek no, sone sampai dadi saya. Wamah ma'i tazaro alaika akhuka. Wamah ma'i tazaro semongso-mongso. Njaluk sepuro, no ya. Semongso-mongso njaluk sepuro alaika marang siro sapa aku ka konco-konco siro. Cah nek sampe dijaluki sepuro konco-koncone.
kadziban goroh. Kadziban goroh kana sapa akhuka angso dikenuto temen. Wis ta cah nek ana kancane njuk sepuro, kancane alasan ring sampean bener maupun salah, wis gak usah karek diseleksi, fakbal mongko nampa sira. Wis teko ditampa ayo, nek ana kancane njuk sepuro aja karek ditakoni macem-macem. Iku tandane wong kelakuane apik. Udhrahu ing dimakna asli wae sik ngerti ya. Cek apa nama itazar mau udhrahu ing alasane ngene ya udhrahu udzure ing alasane akhuka. Dadi nek ana kancane alasan-alasan ngene kena apa kang sampean kok alasan ngene alasan wis gak usah karek diseleksi teko ya ngono ae. Iki kanggone sampean lho siji karo wong politik siji maneh wong politik panjine persinu gedersikune gede iki kanggone wong duwe tata krama nek wong tata krama apik begitu nek ana kancane lapo dik sawang kok lambat ngene iya aku mau ngising nok WC ya teko ya ngono wae gak usah diseleksi WC-ne barang gak usah. Iki lah tandane wong tata kramane apik gak selalu nyeleksi kancane sing alasan-alasan. Wong sing selalu nyeleksi kancane sing alasan ngene, alasan iku arep rewel, wong rewel ku tata krama Allah. Fa alaihi mislu sahibihi, mislu sahibil. Iku ana sahibihi ya gak patek penak. Sahibil maksi mesti medine ngono cah, hine dibuak ya. Fa alaihi mongko iku wajib ing ngatasé gak ana rujuke wajib ing ngatasé wong aku kaya kene iku mislu sahibil maksi sekabeh sepadane sahibil maksi cara gampangane makna murote ya wong sing duwe utang ngono kuwi lho maksiku nyorok duwe utang padha wong utang dek durung iso nyawur alasan ngene alasan ngono iku barang biasa lapo tadi sampean durung iso nyawur iya biasa wong duwe utang nek kapan durung iso nyawur iku alasan ngene alasan ngene alasan ngene alasan ngono goroh maupun bener wis teko ditampa ae cek gak dadi wong rewel selalu ndoleki salahe kanca wis tah anggap wong sing ndek utang biasane durung iso nyaur alasan ngene alasan ngono wakola ngendika sapa mbakdum setengah yang ulama iku tak rubah maknane sahibul maksi cek gampang. Setengah ulama ngendika as-sabru ala madadil akhi khairun mimmu'atabatihi. Utahe betah-betahno sing diarani sabar betah-betahno ya. Ala madadil akhi ing ngatasi gangguane kanca. Samanane kene diganggu kanca sampean ya terus sampean gelem betah-betahno. Nguat-nguatno. Iku khairun luwe bagus luwe apik ya luwe bagus mimu atabati timbang maidu konco mau maidu aku luwe apik sama nek kapan diganggu koncone dibetah-betahno tinimbang sampean ngerewangi konco gegeran gak karuan dikuat-kuatno yo narikane sama diganggu kancane. Wal mu'ataba khairu minal qati awal mu'ataba utai maidu kanca. Iku khairun luwe bagus. Luwe apik minal qati timbang medhot kanca. Tapi yo timbangane sampean putus kekancan luwe apik paidu paidunan gak apa-apa.
Kemputus karo konco, resikune luwih gedhe timbang maido konco. Dene undang-undang maning ngene iki. Tapi wal qati'ah utahe medhot konco. Padha mek ngarepe yo. Iku khairun luwih bagus minal waqi'ah timbang ngrasani konco. Tapi timbangane ngrasani kanca luwih apik, wis putus hubungan gak apa-apa. Ku ngrasani kanca iku gedhe-gedhene dosa. Diteni carane ngarteni, carane apa alon-alon kok ditiru. Kene iku, kok iki undang-undange besok nesane terjun nang masyarakat. Dadi garis besare wis taca aja nek seneng ngrasani kanca. Mundak nggare dadi mala petaka. Tapi sing paling berat yaiku medhot karo kanca. Minal waqi'ah iku ngrasani. Akbib habibaka haunamma asa ayyaku nabagyo doka yau mama iku nadoman ya iku lore nadoman ahbib habibaka seneng sira habibaka ing kanca sira habib maknane kanca ya sing seneng karo kancane sing rukun karo kancane ahbib habibaka haunamma aima haunan haunama iku nek kau bahasa Indonesia kok dolo dalam waktu bagaimana saja ing dalam dindine mongso kapan saja situasi bagaimana sing rukun kare koncone asa menawa-menawa ayakuna ing yen to ana sapa habibaka yen to ana sapa kanca sira mau iku baghidoka iku mungsuh sira budhen manane muring-muring yaumama padha haunama kapan-kapan yaumama ing dalam tambah ya ing dalam mongso kapan-kapan ya umama ing dalam mongso kapan-kapan seneng ya seneng cak aja keterlaluan sampai lupa daratan wo jangan-jangan engko nang dadi mungsoe no hari depan cinta ya cinta cak aja kenemenen engko nang lho malah dadi mungso sampean malah konangan sama ceritane rahasia-rahasia gak karuan seneng ya seneng cak aja nemen-nemen kok kuatir konang kapan-kapan dadi mungso sampean iki nyanyian lho iki dudu hadis dudu Quran nomor loro ne wabghid baghidoka haunamma asa ayyakuna habibaka yaumamma permamal kare wabghid lan geting o siro geting ya muring-muring bahidoka ing wong kang sampan gedingi bahidoka ing wong kang sampan gedingi geting ya geting roja ring wong sing digedingi hau nama mana nih makna murad ya pecah ya ojo nemen-nemen aja gampang ya hau nama ojo nemen-nemen iki tak arteni lho cek gak padha mek ndure mau kok maknane iku iso ngene iso ngono pantes e kaya muring-muring ya muring-muring rucah yo ojo nemen-nemen gedeng yo gedeng rucah mek kancane ojo nemen-nemen gundang lho gedeng setengah mati dipentut bendira wengi sesuk dak dadi bojone lho soale apa asa ayakuna menawa-menawa yen to ana sapa baghido ka yen to ana sapa wong sing sampean uring-uringi mau sapa baghido ka iku habibaka kekasih sampean yaumama
kapan-kapan saja atau kapan-kapan mau maknane padha wit sik padha wit dhuwur. Wedok-wedok gething ya gething lho mbek bocah lanang, tapi aja nemen-nemen ngunang dadi bojo sampean. Nggih. Iki biyen mungsuhku nomor satu, tak idoni rene wingi dadakan saya dadi bojone diiringi ben bengi. Iki maksudnya ojo nemen-nemen, seneng ya seneng ojo nemen-nemen, gedeng ya gedeng ojo nemen-nemen. Loh, seneng ya seneng ojo nemen-nemen, engko nang temen-temen engko nang dadi mungsuh sampean. Akeh lho gara-gara partai ya. Malah asale kanca dadi mungsuh, asale mungsuh dadi kanca. Wis kena doman. Kau ditonton dewe maknane artine diwolak walik dewe maksudnya kau yang ngono mau. Wamin hakil ukhuwah. Lalu setengah saya tugas-tugas yang kekancan mana? Sampan kutu rukun dadi konco. Saiyak sae koproyo untuk berjuang nagomu. Tugas sampan ring konco sampan opo. Adu'a utain dunga no. Lil akhi maring koncone. Jolali sing seneng ndongakno koncone. Ndongakno kanca ku apik-apike kelakuan. Fi hayati ing dalam waktu uripe akhi, uripe waktu uripe dulure akhi. Wa ba'da dama mati lan sause matine akhi mau. Koncone didongakno yo. Konco sing sak urip utawa konco sing wis mati tambah butuh didongakno. Ndongakno konco apik-apike kelakuan. Lah ndongakno konco sing paling apik, gak ana ngungkuli, nek mari salat, kaya tak critakno iko, maca apa? Astagfirullahalazim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya. Wali jami'il muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Sampai tak ceritakno. Jolali ku diwoco ikun dongakno kak sampean, dongakno bapak mbok sampean, dongakno konco-konco sampean, konco sing urip maupun konco sing wis mati. Sampai tandane calone wong bisuk wong hebat sukses iku gak leren-leren mesti bendino moco sampai ping pitu likur kata dieling-eling diwaca ping pitu likur yo nek pan ben mari sholat ping telu telu ping limo gek walulas tambahi mana pitungkas wow kok pitungkas songongkas iku sing dungo sing biyen tak praktekno supaya sama cek dadi wong sing dadi panutan sing dipercaya Gusti Allah iki dungo iki maksudnya iki dawuh kanjeng Nabi delok ngelakono. Sing seneng ndongakno kancane, kancane sing isih urip maupun kancane sing wis sedo. Soale apa to? Fatadu lahu. Monggo ndongakno sira lahu maring akhi. Dulurmu sing seneng ndongakno marang kanca-kancane iso cara Arab, ga iso cara Jawa. Ya Allah, muga-muga kancaku munggah sekolahe. Ya Allah muga-muga kancaku paring iso nyaur utange. Ya Allah, wong sampean gandhe utang kok amin lho ana-ana wae. Rungokno. Iku sing seneng ndonga ngono ya. Wis temenan joleren-leren gak iso cara Arab cara Jawa. Ya Allah muga-muga kancaku nang oleh jodoh sing sae. Oh, iki banget amine lanang-lanang iku. Kok buta le jodoh. Wis ndongakno kanca apik-apike kelakuan. Kama tadu kaya oleh ndongakno sira li nafsika maring awak sira. Aja awake dhewe ndongakno, ndongakno kanca-kancane. Delok ajarane Kanjeng Nabi lak ngono, astagfirullahalazim mari salat. Fa inna du'aka sak temene donga sira. Lahu maring akhi. Nek sampean gelem ndongakno kancane iku doaun padha karo ndongakno linafsika marang awak
si awak dhewe sira. Li nafsika maring awak dhewe sira. Alat tahqiq ing ngatasi kenyataane. Alat tahqiq ing ngatasi kenyataane nek sampean ndongakno kanca-kanca sampean iku padha karo ndongakno ring awak sampean dhewe. Mergo apa? Gusti Allah gawe malaikat. Malaikat ditugasno kongen ngamini nek sampean ndongakno kanca-kanca nek sampean ndongakno ngene ya Allah muga-muga kanca kula diparingi gampang sandang pangane. Lha kok rungokno jadi amin ya. Mundak kaco. Wis meneng ae rungokno. Awas rungokno. Nek sampean ndongakno ring kanca sampean, ya Allah muga kanca kula paringi gampang sandang pangane. Malaikat ngomong. Semunuga awakmu ya muga-muga paringi gampang sandang pangane. Soalnya apa donga sampean gak mandi. Tapi dongane malaikat mandi. Nek sampean kepengin sukses, ndongakno kancane bae. Ke malaikat itu ditugasno Gusti Allah kongon balikno. Sampean nek kepengin apa gampangane kepengin munggah sekolahe sampean donga. Ya Allah muga-muga kanca kula paringi munggah sekolahe. Malaikat yang ngomong, semoga awakmu ya munggah sekolahmu. Donga sampean gak mandi, malaikate mandi. Sing kasil sapa? Wis, mosok ngene gak iso cah kebangetan lanang-lanangku. Dadi sing seneng ndongakno kancane. Ndongakno apa? Ya mbuh nek sampean kepengin apa? Ndongakno kancane. Nek ana bocah lanang kepengin nang oleh bojo sing ayu, carane gampang. Rungokno cangkemku, jadi amin. Ya Allah, muga-muga kanca kula nika angsal bojo sing ayu rupane. Malaikate ngomong, semono ka awakmu ya muga-muga oleh bojo sing ayu rupane. Donga sampean gak mandi, malaikate mandi. Wis iso, mosok ngene gak iso cah kebangetan. Ayo dipraktekno lho. Iku dawuhe Gusti Allah lha iku mau. Dadi carane pengen kasir kaya ngono iku mau. Nah, kaya apa? Kene oleh kasil gelek ndongakno, aku ben sampe gak mentolo. Ndongakno ring kancaku sing pondoke gak duwe santri. Lho, aku sing ndongakno kaya nek nggone Kediri. Ndongakno ya Allah muga-muga pondoke kanca kula paringi rame santrine. Lah kok aku sing rame? Kok malaikat ngomong semono kok pondokmu ya muga rame santrine. Iku rahasia aku tak bongkar saiki aman. Termasuk kene sugih dhuwit ya ngono cah nggih sampean kaya apa? Lho nek gak nduwe dhuwit gak iso mbangun pondok. Ngendani sampean kae ya entek kudung sampean gitu ku semen. Lho nyatane ya teko, teko, teko sing bantu pirang-pirang. Es, gerudu-gerudu ku undang-undang ngono ku diteni ya. Dalile ndi dalile kama kola kaya barang kang ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dakwatur rajul utawi pendungane menungso, rojol ya menungso lah, lanang maupun wedok. Li akhi maring koncone rojol fi dhuhril ghaib. Waktu koncone ora ana, ngono maknane ya. Fi dhuhril endal waktu koncone ora ana. Iku makna murad lho. Ikula turadu. Ora bakal den tolak. Apa donga mau apa dakwatur rajul. Dungane wong lanang, dungane sampean ring kanca sampean nalika waktu kanca sampean ora ana nok ngiringan sampean. Iku cos pleng. Laturatu tok cer. Wis eling. Dadi nduk seneng ndongakno kancane yo wedok-wedok. Waktu kanca sampean gak ana. Kancane nok ado kono. Ndongakno pribadi, khususnya nalikane sholat, gak iso cara Arab, cara Jawa. Iki perintah Kanjeng Nabi, jangan dibuat main-main lho, Kanjeng Nabi merintahno
sing seneng ndongakno koncone koncone aja kok eker-ekeran saling nyalahno gak ana titike. Terus digawe apa? Wa fi lafdzin akhir ing dalem kata-kata kang liya. Nek hadis liya Kanjeng Nabi ngendika maneh. Kata-katane ora padha. Tapi mirip artine. Kanjeng Nabi ngendika maneh yustajabu lirrajuli fi akhihi ma la yustajabu lahu fi nafsihi. Nek prasaku ya hadis liya iki bukan mirip. Gak padha. Kanjeng Nabi ngendika yustajabu den sembadani, maksudnya ditampa dongane ku namanya den sembadani. Lirrajuli maring wong lanang, ya lanang ya wedok padha wae. Fi akhihi ing dalem ndongakno kancane rajul. Ndongakno kancane rajul nya ana wong ndongakno kancane. Iku rata-rata yustajabu cos pleng. Ma la yustajabu lahu fi nafsi. Ma ing donga-donga, maksude ma macam-macam ya, barang donga-donga. La yustajabu ka ora den sembadani apa ma. Lahu kedue rajul. Fi nafsi ing dalam awak dhewe ne rajul. Iki pedoman temenan iki hadis tok iki. Nek ana wong ndongakno awake dhewe kliru. Nek ana wong ndongakno kancane iku mesti ketampa. Tapi nek ndongakno ring awake dhewe angel ketampane. Dadi sampean kudu saling ndongakno ring kancane ya, nek sampean ndongakno kancaku mesti ketampa, Kanjeng Nabi sing ngendika. Tapi nek ndongakno ring awake dhewe angel ketampane. Lah supaya cek ketampa kabeh saling ndongakno kancan iki ndongakno iki iki ndongakno iku ndongakno lah. Lho, bila pun pesen aku ndongakno ya nang kon tak ndongakno. Lho, lah iso ta satu-satu? Iya, padha-padha lho. Wis donga cara Jawa nek iso cara Arab gak popo, gak iso cara Jawa ae. Dongakno kancane cek lulus, cek pinter, cek apa. Wis krungu lanang-lanang iso. Ayo semayananku. Kancanan duduk kancanan urusan jajan tok. Urusan saling dongakno. Kon dongakno aku yo, aku tak dongakno awakmu. Iku mesti ketompo. Iki rahasiane Gusti Allah iku ngono. Lah ngene iki dititeni, engko dipraktekno. Nek sampeyan pengin sugih, mulai saiki semayan wek kancane aku dongakno sugih nang kon tak dongakno sugih lho padha. Iku dundhe organisasi donga ngene iki. Gak kok istighosah nang lapangan tok. Semayanan. Mosok cah ngene sik gak ngerti kok kebangetan sampeyan. Kowe nanti praktekno. Kala Abu Darda ngendika sapa Pak Darda iku sahabate Kanjeng Nabi, sekretarise Kanjeng Nabi bagian torekot Abu Darda. Wong sing paling dipercaya Kanjeng Nabi di antarané jenenge Abu Darda ngendika ngene. Ini sak temene ingsun. Iku la'atu ndongakno sapa ingsun. Disabina maring wong 70. Disabina maring wong 70 min ikhwani sanga kanca ingsun. Sanga kanca-kanca ingsun. Fi sujudi ing dalam sujud ingsun. Wong salat iku ndongakno asal bahasa Arab gak apa-apa. Asal gak oleh cara Jawa. Padha karo Rabbi firli wali-wali dae kan donga. Tapi nek cara Jawa gak oleh ndongakno kanca ya oleh tapi bahasane bahasa Arab. Waktu paling mandi, waktu sujud nalikane sembahyang hajat disebutno. Aja cara Jawa, disusun bahasane. Usami kang ngarani sapa ingsun ngarani him ing sambeina ing wong 70.
bi asma ihim klan pira-pira jeneng-jenenge sambeina. Ki wong paling dipercaya Kanjeng Nabi lho, rungokno wong paciran sing ngomong wong paling dipercaya Kanjeng Nabi. Ngendika ngene, aku saben sedinane gak luput aku ndongakno kanca-kancaku paling saithik wong 70. Aku ndonga waktu aku sujud tak jenenge sitok-sitok tak sebutno. Jenenge sitok-sitok tak sebutno iso ya kira-kira samane sembahyang hajat. Waktu sujud terus ndongakno ya kok cara jone ya Allah muga kanca kula paringi lulus ujiane ya Allah muga kanca kula paringi terus no. Enggak iso ya Allah majal terus no dhewe. Akhi apa tujuane? Khususan-khususe lil amwat mari wong mati-mati. Rungokno ya wong palamongan. Iki Abu Darda cah, sekretarise Kanjeng Nabi. Malah merintano wong sing wis mati-mati kok ndongakno nalikane sujud sampean. Ane sampean gak percaya Abu Darda, percaya sapa maneh? Mau sing nyatet hadis-hadis ya wong iki nudono nek wong mati didongakno ku iso. Bahkan nek sama sembahyang, sembahyang tobat, sembahyang hajat, lho nek sujud aja lali ndongakno ya Allah muga-muga kanca kula Zaid sama sepura dosane tapi cara Arab. Allahumma fir li Zaidin, Allahumma fir li Zainabin, Allahumma fir. Lak penak ta? Iki weleh-weleh iki. Nek wong wis mati iso didongakno khususnya dijalukno sepura dosane. Cek tambah ganjarane sing crito Abu Darda. Iki dipraktekno alon-alon tapi sementara sama nok pondok dongakno kancane supaya cek lho, cek lulus ujiane, cek pinter ngajine, cek sergap sekolahe. Iki apik-apike menungso. Wong sing seneng ndongakno kanca iku apik-apike menungso. Ndonga apa? Siji desa siji cara, gak padha. Antara sampean kali Abu Darda. Il qala karna ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, "Masalul mayyiti fi qabrihi masalul ghariq yang ta'allaqu bi kulli syai'in." Masalul mayiti utawi contone wong mati, jar wong biyen tepo teladane kene. Contone wong mati utawa tepo teladane wong mati fi qabrihi ing dalam alam kubure mayit. Wong mati ku urip nang alam kubur, alam kubur sing alam donya lho aja kliru tampa durung alam akhirat. Bisaen mari dina kiamat dipisah alam barzah. Alam barzah pemisah antara alam dunia karo alam akhirat. No alam kubur sik iso ditambahi dosane, sik iso ditambahi ganjarane miturut tinggalan nang donyane. Durung ditok durung. Bisa dina kiamat baru tok. Contone wong mati nang alam kubure jare Kanjeng Nabi hadis sahih lho iki. Iku mithlul gharib upamane wong kang kerem. Jarung pian lir kadya wong sing kerem. Upamane wong kerem ya ta'allaku kang gandolan sapa horik. Bikul disyai'in lawan sekabeng suwiji-wiji. Wong kerem nok tengahe segoro. Wah, gandolan kayu jati. Kayu maune suwenenge setengah mati. Gak ana wong seneng ngungkuli wong kelem nok tengahe segoro. Nemu kayu jati kecambang-kecambang terus digandoni alhamdulillah gak sido mati. Ana sing luwih seneng sapa? Yaiku wong mati. Lho, dadakan ana sing ndongakno. Yang tadiru kang ngenti-ngenti sapa mayit dakwatan ing donga iki Kanjeng Nabi sing ngendika lho. Wong mati arep-arep donga min waladin sanga anake awali den to wong tuane au akhir to dulure au karepe to kerabate padha kabeh
Wong mati no alam kubure ku mbendi no ngenteni nek ana donga tok anake, bapake, dulure, kancane. Iki nudone wong mati no alam kubur se iso dikirimi donga, iso dijalukno sepura. Ana mati gak iso didongakno alasane. Ah, ana no wae. Iru ana dawuh Kanjeng Nabi kaya ngene iki aja pedoman aliran keras, aliran ISIS ya. Mau mati jadi gak bisa didungak no aneh-aneh. Iki terus dawuh Kanjeng Nabi. Wa annahu lan sak temene kelakuan ya titik telu kelakuan. Iku layat hulu yaktene melebu ala kuburil ahmwat yang ngatasi kuburannya wong mati-mati. Kanjeng Nabi sing ngendika lho marang kuburane wong sing wis mati-mati kaya ana pemancar mlebu min du'ail ahya sanga pira-pira dongane wong urip-urip. Kaya apa? Apa wong urip iku anake bapak durung karuan. Kanjeng Nabi ngendika dongane wong urip-urip no alam donya iso mlebu ring alam kubure wong sing wis mati-mati. Minal anwar saka pira-pira sinar-sinar rir kadya sinar laser saking gedene mislul jibal sepadane gunung-gunung saking akeh. Lah ngene sing ana mek nok pulau Jawa nok Arab ga ana nok kene nek ana mati wah kumpul-kumpul terus tahlilan terus donga ya Allah ganjarane kula tahlilan sampean paringno dateng mbah kula utawa kanca kula utawa nika sing pun sedo Allahumma ja'al wa ausil misla sawaba maqaratu ila titik-titik iki kabeh dalile tahlilan dalile selametan dalile ndongakno wong sing wis mati sedekah kang wong mati rungokno dawuh Kanjeng Nabi iki enggak tau maca ngene iki kok apa iki dawuh Kanjeng Nabi ngono mati jar kalih dislameti gak iso didongakno kok kucing ta sing ngomong ngono wae. Nudono bodone, ya ana alasan-alasan sama niku keliru. Untuk ibnu Atha ing koto amalu iku digedhasar wae. Ini gak anake gak iso. Lah ngene iki. Dawuh Kanjeng Nabi ku macem-macem, ojo wis tok-tok dicekeli sampai mati. Awas lho, iki sampe kudu setengah apal lho iki, dawuh Kanjeng Nabi ngene iki, soalnya besok gendalili ini ada tangga kiwa tengene alasan aliran keras jari wong mati gak kena didongakno wong mati jari gak kena diselameti iki dua dalile ngene iki lho sampe lir kadya gunung-gunung ganjarane saking gedene dikirim ring alam kubure. Waqala ba'du salaf ngendika sapa setengah ulama-ulama kuno salaf iku sahabat tabi'in jenenge salaf ya. Ulama macam loro ana ulama salaf, ana ulama kholaf. Nek salaf ulama kuno, sahabat tabi'in, nek kholaf ulama saiki. Kiai-kiai saiki ulama kholaf. Kholam fa. Addu'a lil amwat. Wis ganti saiki. Dungo-dungo kanggo wong mati buta didongakno. Dalile rungokno tak kandhani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma yatajalas almutajalisani bil amanah. Ayo pedene lelungguan ya kaya sampean jandoman lelungguan yang ini kilo tengok-tengok bebarengan namanya tajalas. Almutajalisane sapa kang lelungguhan loro nek sampean petuk kancane tengok-tengok cah loro jandoman iku bil amanah iku apa cara saiki kepercayaan bil amanah ana titipan kepercayaan sing penak kaya apa pipenake inna mayata ja'al mujabil amanah sik dikarang sik sing penak tanggung jawab ya tanggung jawab
kudu tanggung jawab kepercayaannya. Nek ana jandoman kudu tanggung jawab lho. Aja nganti ngrasani wong, aja nganti nglakoni dosa, nek ana jandoman kudu dipertanggungjawabkan, namanya amanah. Titipan jarum biyen. Tifala yakhilu. Mongko ora halal. Li ahadima kedue salah sijine mutajalisani wong. Wong lelungguan loro. Apa sing ora halal ayu syia ala sahibi mayakro. Yen ten nekaaken sapa ahaduma nungkepi yen nekaaken. Nekaaken ala sahibi ing atase koncone ahaduma. Ma ing barang-barang yang kerau kang sengit sapa sahibihi. Yang kerau kang sengit sapa sahibihi. Ini saman lungguan jandoman wong loro. Itu wong loro ya, wane wong pirang-pirang. Ojo pisan-pisan yaiku nekakno apa sing dadekno gelane koncone. Ini kok siji mbak babe mau. Apa mana karek saman jandoman pirang-pirang. Marek konco nak pinggir dalan, ojo saling merugikan yo, ojo saling nyusah no. Iku nak jawab pos tak wojo isu-isu nak Blitar, bocah telu sek nom-noman, mendem nak jadi omah, mendem arak, diadaan bacok-bacokan, ayo mau nak jawab pos, mau Blitar dia macam Blitari, oh no no ay, tuai buah cok nak boko gini, tuai kepruk geraji nak gendasi. Lawang mendem nok jero omah bocah telu mendem-mendeman para mendem padu bacok-bacokan. Saya diurusi polisi. Jo ngono, ku gak apik kelakuane aja kaya Blitar mau nek jawab pos metu. Mbok wong tupan sik ana wegake mboten tuwake, mesek ana paling-paling. Leren-leren-leren wis ganti ngumpil gen wae. Mundak bacok-bacokan delok ana jawab pos mau. Kala Abu Said Ats-Tsauri ngendika sapa Pak Said Ats-Tsauri Ira arta antuahi rajulan faqdhu summatus alaihi mayas alu angka wa an asrorika. Iki untuk nyeleksi kabeh iku sadurunge kudu nyeleksi iki seleksi khususe nek ampe dadi jodone iki Abu Said Ats-Tsauri bukan kanjeng Nabi iki ngendika. Carane ngene ya. Iza arta nalikane ngarepno sira antuahi ing yen to. Seduluran sapa sira. Rajulan ing wong lanang. Faqdhu mongko nguring-nguringno sira ing rajul. Pangda mongko nguring-nguring no sorah ing rajul. Sumat dusa alaihi. Man yas'alu. Sumat dusa mo kari-kari. Bahasa Indonesia ya enggak ngeri. Nyelundup no siro. Ngintelo no siro nyelundup dadi intel. Nyelundup no siro. Nyelundup no alaihi marang rajulan. Man ing wong yas'al kang tokan takon manhu ing rajul. Yas'al kang tokan takon manhu ing rajul angka sangga sira. Wa ans asrorika lan sapa-sapa rahasia-rahasia. Rahasia-rahasia sira. Wedok nek sampean ape dadi bojone bocah lanang, sama seleksi sisik. Bila perlu diuring-uringno. Terus sampean sang ngirimno intel sampean kaya apa? Nek kira-kira gak ngersulonan ya diterusno dadi bojone. Tapi nek kira-kira ngersulonan aja dadi ape dadi bojo kudu ngirno intel dhisik. Lan nek iso sampean gudho dhisik. Kok bojo kanggo triliunan tahun sampe no akhirat lho. Nek bojo muring-muring aja diterusno.
lanang-lanang rungokno iki besok nek sampean dadi pimpinan apa ndak ngangkat pegawai carane kaya ngono diinteli dhisik. Wa ing kala lamun ngucap sapa rajulan khairon ing bagus, khairon ing bagus, maka tamalan nyimpen sapa rajulan sira ka ing rahasia-rahasia sira. Fashab mongko ngancanana sira. Hu ing rajulan mau. Fasa mongko ngancana sira ing rajane intel sampean iku nyeleksi calon pacar sampean mau apik. Ngomongane apik terusno dadi bojo. Nek kira-kira calon bojo sampean niku intel sampean niku ngrungokno mangane gak tepak elek ngene ngono aja diterusno. Mergo mlebu swarga, mlebu neraka iku rata-rata katut bojo hum wa azwajuhum sak teruse. Iki khususe kanggo nyalok dadi pegawe, tapi sing cocok kanggo sampean ya iki kanggo jejuduhan. Kirmono intel dhisik untuk nyeleksi, aja nemono dalan langsung didadine, delok dhisik sapa wonge, apik tagak kelakuane. Rata-rata gake petono dalan langsung dadi. Ngunang getun nguri. Jejuduhan menentukan selamat triliunan tahun sampai besok no akhirate. Waqala ngendika sapa Dzunnun Al-Misri. Dzunnun wong kang apa duwe duwe nun anake iwak nun, nun iku nama iwak. Tapi jenenge wong gak usah dibakas. Dzunnun seorang kondang waline Gusti Allah ngendika la khaira fi suhbati man. La khaira ora apik fi suhbati ana ing dalam kekancan karo wong. Fisuh Fatimah yang dalam kekancan karo wong. Layu hibu kaura seneng sopaman. Ayaro yang terningali sopaman. Yang terningali man kaing siro. Ila maksuman angin den jogo. Ila maksuman angin den jogo. Gak apik sampean konconan karo kanca sing senengane ndelok apike sampean tok. Senenge sampean tok, susah gak gelem nyelidiki. Tadi kanca kudu gelem nyelidiki apike ya eleke, kudu gelem nyelidiki senenge ya susah. Apa meneh karep bojo namung sampean ndelok senenge tok, susah ndak mau ndak apik. Dadi nek jejodohan ya kudu siap susah ditanggung wong loro, seneng ditanggung wong loro, iku baru diarani kanca sing sejati. Rata-rata gawe nek susah mah senenge tok, bareng bojone gering gak gelem nyambangi. Buak nok keluruan mari ya. Terus undang-undang mana waman utahe sapane wong. Afsa asiro. Afsa ku nyerita-nyeritakno sapa man biwarakno ngumumno nyerita-nyeritakno asira ing rahasia. Ayo wong sing seneng nyerita-nyeritakno rahasia sampean indal ghadab nalikane muring-muring waktu keadaan tenang wah kaya-kaya kancaku bareng muring-muring saanane kaelekan sampean diceritakno ring wong pinggir dalan ya wong ngono ku lho. Sing fawa tae manuk alai wong kang ala banget jarung biyen maknane winodo. Dadi nek sampean ana ngerti rahasiane kancane nek sampean muring-muring aja diceritakno yo nek sampean seneng nyeritakno eleke kanca waktu sampean muring-muring ku sampean dadi menungso sing paling ngolo munggu Gusti Allah. Iki kabeh hasile sembahyang poso lho. Hasil wiritan dadi kok tata krama ya ngono mau tata krama. Ditetane kabeh sawet dilalekno, kok dibelajari maknanine, carane ngartenane lan wisuk saman ulangno.
Walidzalika qila. Habis waktunya. Kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.